Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederek-sederek mawon. Wilujeng siang. Iki dina acarane arep swab di sekomah ngene juraganku ning Tinfo. Hawane lumayan, nggak begitu panas. Nggon swabe ya ora begitu adoh. Nah, kene sekolahan. Kono juga sekolahan, sebelah itu juga sekolahan. Gak ngerti dikongkon swab. Jane dik mambengi dikongkon tes swab dhewe mandiri kuwi. Terus karepe esuk utawa awan kon mara ndek khusus tes swab kuwi. Ben gak wedi goleke saumpamane positif iku ki dendane 5.000. No, sampai di WhatsApp pawi karo juragan lanang. Ngono ceritane, guys. Nah, ini di sekolahan. Ini juga sekolahan. Ini sekolahane juragan, anake juragan iki. Nek SMP. Iya nek SMA-ane. Lumayan panas, aku bang nganggo payung. Suasanane ya sepi wong ning jero kek panas-panas ngene ning ndi. Apik lho lek di video ngene iki. Aku tak lewat jalan tengah lek wong iki kudu jalan raya umum mek. Jalan raya sekolahan. Lho mburi nek mobil rek. Mripatku gak ndelok. Ya nek teng-teng liwat kono kae. 706 teng-tenge kono kae. 705 barang tuh kono ya kadang aku mudhun ning kono iku. Lho apik to di video. Iki anyar kok. Iki ya taman tapi cilik. Tulisane Get Fu. Iki speedometer banyu iki. Nah ngono kae sing kotake kena nggone wong tenis meja. Iki nang olahraga. Biasane wong tuwek-tuwek kuwi. Ora ngomong apa neh lho. Wong nggih video iki sik ana kenang-kenangane ngono kok. Lumayan. Dilek ora kerja neh ning Hongkong iki duwe kenangane videone ngono lho. Dan kayak digunakan ingin jemur kelambi. Aduh, alah. Nah, sing numpak sepeda kuwi tak kandhani kuwi Gojek panganan. Wah, iki mesin opo iki? Nah, ning gedung walike iku lho, aku ki arepe tes swab. Kan lewati nyebrangi teng-teng. Nah, iku.
jenenge Tinyut. Panas saiki. Wis meh akhir tahun sih. Dibrosong iki. Sangkeme sampai gel. Ambekane ngos-ngosan. Walah wong ayu iki roke rung dadi kok ya separo e. Tak video mlebu videoku ya ben. Kae jembatan penyeberangan. Oke. Tengah-tengah liwat to, mudhuk kono wi. Ki ning Tincing Estate to. Ah ning kono iku aku swepe. Gak sadoh-doh. Beke mbak-mbake sing cedhek kene kan karo tak didoi kok tak unggah nang YouTube-ku. Wis ngono ya engko ora oleh mlebu nggo kamera e. Wis semangat kabeh, hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.